diremponi malah. Oke, apa yang goding le? Jah, panggung ngerekes. Pulang, kowe kene gori nyanyi. Ayo atraksi to. Ya atraksi sing apik to, Mas apik. Yo. Tole kita apik. Topengnya bukaan to. Bosok ngono to. Kena dasar ya. Lumpur Pak. Balura. Dasi hilang banget. Lah wong kancamu ki lho pola apik meriah jadal rada rene. Wong satu ya variasi dede, Pak. Ya variasi. Kowe gaya apa iki mau? Iki mau salto monyet, salto mburi. Monyet potonganmu. lha apa? Ya salto akrobatik. Oke. Ngono ki paling enggak ngono kuwi apa kaya emas. Lah mosok kowe lho kalah karo celengan pitik iki lho. Jalan pitik ndasmu. Paling ngedak iki lah apik. Iki wau sae nggih Bu nggih. Kalau seksine nek kula wau sae napa mboten Bu? Ning ndi maine? Apik. Iki garungan butuh direhab Pak polisi iki. Nun sewu niku wau sae napa mboten Bu? Kelo lah sing niki pripun Bu? Lah, saya lho Bu. Nggih monggo kita bidalaken sareng-sareng Mata. Kayak bongko wong iki. Lah wong kono urung apa-apa kok muni sae. Atraksi luar biasa, spektakuler iki enek. Apa enak apa jenenge variasi. Kolot iki mas satu kolot jentik, apa kolot jengking ngentuk. Pegawe sing apik delok lho. Masmu ya wis kat karnaval dek ben lho seragame ra dicepot. Siap dan. Yo sing apik.
iki. Nek ning wong lanang ora apa-apa. Aja sampe yo. Aku nek kowe salim karo Mbak Lurah karo Pak Polisi ora apa-apa. Nek kok kowe iki sampe salaman karo mbak-mbak, ibu-ibu kono tak seneni. Lah iya apa? Demben mbokku disalimi iki ali-aline ilang kabeh, Bu. Lah sing ngomong ki potonganmu lho. Kowe iki suara tanggapan kan gawe mbokmu tarikan. Kowe bojo lamis semua ngono. Kowe lho. Ploro sum. Bantere ra bondo. Aku jalan ngomong. Iki grep lho iki mau ke. Ulun nyali sekuat lho ganungane kok. Yo. Jangan. Sik aja ngomong. Tak urus e, tak urus. Kowe iki kudune ngene iki dicok Mas apa kowe? Gendilo saja. Gendilo. Mas Andi, Ampun. Gendilo. ora apa-apa to iki. Ora apa-apa. Matamu loro ndasmu. Mas Andi. Mas Andi. Kuwi anak boe Mas Andi kudu ngucapne sing apik ning kene, Brek. Nah, Kowe diomongan apa? paling ngendak kowe iki lak ya ora ade ditanggap ning kene dalam rangka apa? Lah yo siap lho. Adewe sak grup aja sampe ngisin-ngisini. Wong padha kulon kaline. Kulon kali. Omong ta omong kuwi kudu ditata. kudu ditata. Kene iki para alim ulama lah. Pelo ngomong. Tak, Ibu ya jilbaban. enggak mulia to? Bapak kabeh. Lah mulia. Pak polisi nggih Pak polisi lah rawuh. Pak tentara ya rawuh. Pak tentara rawuh. Kuwi masmu kuwi. Aman. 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 Mosok ora salin to seragam ket ulan pikirane. Layak mak suntang-sunting kok. Potong kamu ngono. Polisi tidur ya kulo. Matur sing apik. Matur to. Sapa mau syukuran poli? Greget nih. Enggak mulia to. Awak dhewe lungguh kok. Ya lho. Arep ngomong. Sama nika ngresmekne tandur kulon niki nggih. Iki nek kulino jeblek. Meno, sik meno. To warana jurus 15 to. Ora ngerti. Arep nyapa? Nggih. Tak donganane dhewe. Cuk, dongani dhewe. Oke, oke. Dhuwur kowe iki. Cah. Assalamualaikum. Iki kocok kowe. Kowe iki munimu sing banter malah ketak nabak lho muni. Cah panjang. Ah, mikir. Iki kan nyemplung kalem yo aku. Lungguh kono. Yo, angkrik. Setelan pisan kok siksa. Masyarakat. Hei. Hei. Asal Kowe karo masyarakat tanganmu ngene. Kok lagune Cirebel apa? Cirebel apa nih? Saribel. Mungkin inilah rasanya. Tanganmu tuh dong kayak gini. Masyarakat. Assalamualaikum. Ya iso. Kuwi arep TTI. Omongan dhewe. Bocah. Terus. Bocah iki nek ora dituweki iki ora cetok. Nggih. No. Lega. Ya Gus, Adine kan tidak. ora sudi ya Adik. Potongan ceret ya Adik. Ngono. Bagus abdan. Nuwun sewu. Bengi iki engke acarane luar biasa. Luar biasa. Sinoman pemuda Andalas luar biasa. Andalas kuwi lho wis artine apik. Apa? Merek sepatu to. Kuwi Adidas potong kamu. Andalas kuwi nek cara tak otak-atik. Apa kuwi? Andalas andap asor lan solidaritas tanpa batas. Anggrek. Ini tak otak-atik lho iki. Oh ya pinter. Nyatane gawe acara reokan Matamu PC. sambung silaturahmi antarane bocah enom nekakne nglempakne para tiyang sepuh mriki. Dadi lak sik cah enom nek iso ngajeni wong tuwek
kuwi bijine jempol 6. Lah tak omong ngono. Talmu dhewe kitir. Piting potonganmu kuwi. Bocah 6 iki lho, iki cara pemikirane wis luar biasa. Apa kuwi? Nyapa to kok ngenekne sambung silaturahmi. Perkara nek duit. Ora duit boleh kok. Untumu kuwi. Iya ya. Ya omongan tuwek lho iki. Tak iki dirungokne kok polah ae. Tamu ya. Maaf. Yo, cah nom kene iki. Canom. Ngugemi hadis yang meriwayatkan. Apa kuwi? Sapa wong sing memutus tali silaturahmi ora bakal ngambu mlebu swarga. Oke. Arabe roh ora. Ro apa kuwi? Bismillahirrahmanirrahim. La yadkhulu al-jannah qati. Alah. Lambe kok toro ngene pinter. Nih. Lah paling Iki ngono iki ora butuh duit, Pak. Awak dhewe ning kene bagi Sinoman iki ndukung Sinoman kene. Kentungi bener. Ngonene arep iki ben ngerti artine. Nek kowe mikir duit iki kene gandakne. Arep sesuk melu aku. Arep emoh. Tak jaluk engko pas balik ae. padha ae kok. Kok terus kok. Lha wis wingke. Apa kuwi? Dadi bocah enom kene iki ngugemi hadis wingke kan duwe niat besok ya pengen mlebu swarga bareng-bareng masyarakat sekitar. Dongane mangke, dongane arepe mah. Bismillahirrahmanirrahim. La yadkhulu al-jannah qati. Oh, barulah. Bupati diceluk niki. Bupatimu. Ya harap kok. Paling endak kowe nek duwe unen-unen apa? Iya, plok-plok. Sinomane kula matamu. Sinomane apa jenenge? Andalan. Andalan ibarat artine andalan. Sinoman kene iki andalan. Ora enek sing madani kene tapi kene gawe panutan karo sinoman-sinoman liya. Ya, amin. Es iki syukur. Sinoman kene selalu bersyukur, gak membeda-bedakan enek duit titik ya dipangan titik, enek duit akeh ya dipangan akeh. Ya ampun ngono kuwi ya cetha ya lambemu ki ya. Tagap kok. Aku wis Pongge wis saiki ning desane Purwosari. Alah kowe bolak pucuk matane bingung. Tenanan lho iki. Pur. Ora kamis. Aku tanggungane kleru kabeh kok. Nye ta wae. Piye? Pur. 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 P iki pimpinan. Dadi Sinoman, ketua Sinoman kudu gak milih-milih. Iki ana bocah cilik ya diwari, lek iso ya ditutungi sing apik. Lagu-lapi. Kowe iki aja rono ae dadi guyon bocah-bocah kuwi lho kok. Utamakan desamu dhewe aja utamakan desa wong liya lek desane repot ya kudu desa dhewe sing diutamakan. Lho rungokno. Lho. Aja nak guri to. R iki rukun gawe sentosa Mas nggih. Wong Sinoman nakal-nakal mendem-mendem ning aja lali salat 5 waktu Mas. Tepuk tangan Mas Sinoman. Iya, apik Wong Sinoman iki nakal gak apa-apa tapi kudu eling. Ya bener. Karo agamane. Ayo nakal kabeh. Ngomong nakal. Salate tapi kan ora lali kok. Mas, nakal. Ayo. Wong sapa lho? Purwosari bare wong. Wong iki wong. W iki kawasan. Utakku mikir. We wawasan. Wawasan dadi Sinoman iki golek pengalaman ning Jombang. Kono gak pareng dicontoh. Iki apik dicontoh. Oh iya. Kaya Mbak Luna saiki penado nyapa? Nyapa? Kuwi saiki seneng karo budaya. Iki lho budayaku Ponorogo tidak nggawe seragam bias tapi tidak membeda-bedakan. Kaya Bapak polisi hadir ning kene iki nyapa? Ya iki seneng karo budaya. Duduk sama rendah. Berdiri bukan raja. Tepuk tangan Bapak polisi. Mbak Lurah. Oh, tak. Ora, Mbak Lurah. Nggih, Pur. Sukses selalu. Amin.
Ora sido. Hei, lambemu orang. Hah? Wong ora teko. Heh. Hei. Heh. Layak lah dijamu dengku. Pak Deyo. Leru to. Leru. Lah, nek iki aku meroh iki kowe kuwi kok. Di ora mau di mau. Aku yang sepuh lho, nek sepuh aku kowe kok. Lah sepor ora tekenan kowe, Bang. Wis tak terus, kowe karo ngomong aja lali marang tangga teparu. Iya bener Kowe diajak ning kene pomo tanggapan aja diutamakan tanggapan tapi desane dhewe lek enek wong mantu. Mergo sinoman iku utama nomor 1. Gak enek sinoman kowe bosok mantan kowe usunge dhewe bosok. Iya percaya aku ya tenan nek diguguno lho omong aku. Sari nutrisari dikek es seger. Liyane wis apik lho, Sari iki sarine kembang. Iki intine kembang muga-muga namine sinoman mriki ibarat kembang yang majune selalu harum di mana-mana. Tepuk tangan buat Andalas. Gak yang laju-laju. Iki ayo iki. Iki kalau video. Jumu. Iki mantan gue. Jumu. Lah, mantan kula la video cumon kok iso. Nek kene dicepaki jake apik-apik kaya Api opo lho. Pembedina temu kuwi rupane son ya. Lambemu ngono kok iki nek masak iku ragate oke. Ragate opo? Ake wong lanang. Sing endi sing ora ison nge. Ora ngeloni kowe. Langsung. Ya. Iya. Ya bilo deh. Dik, aku mbayane kowe iki jan ayu sak donya, tapi nek ngerti wong wedok-wedok kok blarak kabeh iki. Nek kowe tok sing ayu dhewe kok. Lah ki sing kok lone ison ki sing endi? Sing endi? Kuwi jubek. Kemana? Wis iki apik, jajal digarap. Dewa Dewi. Duh. Dewa Dewi. Lho. Oh. Ning asmara. Ya Aku menaku. Oh, bahasa apik. Kok wedi ngapa? Ora wedi. Kok ndak sakit. Ini ndak sakit kok. Loh,